Garap gayeng ya. Nggih anu genggominan Mas. Kok aku genggominan barang. Ora ya ora apa-apa nek wong laguku dhewe. Iya ndak. Iso tak oleh nang Solo 3 lho gitu. Lagu kok njaruk dikendangi kerminen barang to. Solo 3 Genggomino to. Genggomino. Mangga. Yo. Ayo Mas. Kusuma Wijaya. Yuk ya bermaju dalam melodi dados. Koing taman sari manglung manung songwan kalawan bulan indadari ngombar saswita sang kumbang wewayang rangsang pucuk saring kembang lintang cerita antareksa ngamimbui ayu sangrina kusuma wijaya taman sari manglung manung sengwan kalawan bulan indadari gambar sasmito sang kumbang wewayang rangsang jroning ati kang suci ayu sang ina kusuma wijaya selamat ulang tahun Wonogiri yang ke 255 tepuk tangan Bersama Angka Wijaya Musik. akar lansem puspita ing taman sari manglung manung sengwani kalawan bulan indadari ngambar rum sasmita sang kumbang wewayang ngerangsang pucuk sarining kembang kusumaning ratri mosawi nganti mematri sajrun ati kang suci ana antareksa mimbuhi ayu sang rina
Winanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antareka ngimbuhi ayu sang rina kusuma wijaya ngimbuhi ayu sang rina kusuma wijaya matur nuwun Gendang ayo kok dek kowe to gek kowe Aku gendi. aku wis kembroh ngene iki Wis teles kowe. wis teles aku Yo, Mbak Risa gendi, Mbak Risa gendi. Iya. Risan. yo Ini anyang-anyang. Sang Risan. Wit rong fasing kas rabi ku nek bojomu wegah. Ngono to, Mbak. Iki live streaming bojoku nonton lho iki. Astagfirullah. Lah iya. Jeh, nyuwun tintingane Mas, kula badhe bawa meneh. Oh nggih, didine kendang nggih. Lho kok kendang beduk mawon. Iya. Nuwun sewu, Pak. 6 mawon nggih. Oh, iso dibawani to iki? Bener nggih. Oh. Ayo Dik Risang ya. Biyen ki tau melu aku deke jaipong jaman sik babat-babat neng Klaten kae yo. Nggih. Iya. Pak Aan kok Pak ya Mas ngene ya Mas. Mas wae aja. Mas Aan menika kakak kelas kula riyen wonten ing SMKI ya Mas. Anteng to, aku anteng to nang sekolah anteng to. Ora neko-neko. Monggo Ora netizen. percaya karo aku to kowe iki. Monggo netizen. Nggih. Kene iki Janaka kok. Nurajin. Semoten nggih Pak nggih. Heeh. Alah alah alah. Sik Mas, tak rapikke sik Mas. Nimas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Nimas mustika neati dong aku siji tresna iki abadi Ketekan napas. Kok kentekan napas. tak napas e oh iya anu Mas vertigone kumat Wah. Juk mimik gua mau obat mimik Pak. mimik Mimi Mas AM memang dioro sekedap nggih Bapak Ibu nggih Oh iya. Iki langsung garap gamelan apa? Nganggo introne. Mula nek ra kulino ki aja dandan ngono kuwi. Malati ya. Lemu jiret kekencengen ya semaput kok kowe. sesek iki Ngono kuwi enek teknike kok. Ora seneng lho. enak tekniknya toh Enek. Ada beberapa tips, ada beberapa. oh nggih Privat tips kuwi. tipe tips kok senior iki dirungokke oh sik iya aku kudu ngerti Jadi kok iki banyak tips ternyata Nggih. di balik layar itu, piye di balik layar itu aku kayak gorong wedi iki mah ditualene siset gak kene macul ngono aku Mbak Apri kok cantik kenapa? Kok soalnya bagus. Di Apri itu kalau wayangan bacot terus menerus, dia nggak mandi. oh Bener, karena nek mandi suaranya malah cowok. oh alah Bagi sebagian orang itu nggak mungkin wong ajune kono kok ragus. Ini kenyataannya kalau dia mandi suaranya jadi cowok. Itu salah satu perjuangan juga. Masya Allah tabarakallah Mbak Terus Apri. dia kenapa Mbak Apri kalau juga bisa gesit gini-gini? Nggih. Dia kalau mau naik panggung nggak pernah makan. Nggak pernah Nggak pernah makan makan besar, paling misalnya lapar banget paling makan snack. Karena apa? Kalau terlalu kenyang buat goyang dia nggak bisa, sesek. oh gitu Jadi banyak perjuangan di balik layar kok ayu ya, kok pinter. Tapi ada dengan yang ngono, kene kudu dikencengi, main obat tidak capek. Karena payudara bisa traveling kemana-mana kalau nek nggak gada lah nek boten gada Lah iki yo gak kira. woi mosok gak ono Kira gue. aja gak ono tenan kesenengan iki oh iya Iki lakon apa to iki wong lanang-lanang kok do rembukan susu ki. Aku ra mudeng Lah iya to. Ning titikane gampang kok. Titikane apa, Apa? Angger
wong wedok tenan karo ora ki. Nek sing wong wedok tenan ki mesti nggon nek jarikan wirone mesti lurus. Lah nek sing ora mesti ana anggelane. Lho. Ana polisi tidur ngono ta? Oh, kuwi. Lah. Pancen ngempet wortel kok Mbak Agung. Lho, Mbak Risa karo Mbak Rimbi kan jadi wanita sekitar 3 jam toh. Susahnya seperti ini, apalagi ibu-ibu penjenengan. Tidak ada pakaiannya loh. Ternyata jadi wanita itu susah ya. Rekoso. Mula sapa sing kudu hormati ibumu, sapa sing kudu hormati ibumu, sapa sing kudu hormati ibumu lagi sapa sing kudu hormati bapakmu begitu mulianya seorang wanita. Masya Allah tabarakallah. Kita mencoba dari cuman pakaiannya kok kita cuma mencontoh pakaiannya saja rekosone kaya ngene. Nah, betul sekali. Wis tak omongi ora usah dadak wedok engkel bae. Iki ontran-ontran mulut. Aku ya. Ya lanjut lagunya Mbak Risa. Ayang-ayang. Ayang-ayang nggih Mas. Oke, yuk ya prodi dalam melodi dados. Jombong tak kencup lho.
tau sing ngendangi kesusune ra ngira Mas Arif. Tak cium lho Mas Jombong lho. Nggih, sampun Pak Dalang. Nggih, sami-sami. Pancen ya dalu menika pancen dingge ajang pembuktian memunculkan generasi-generasi muda berbakat kados to Mas Risang, Mas Rendra. Ha iya, Mbak Pri, Mbak Mimin, Mbak Elisa. Berdiri dulu no mriki. Nah, kersane Mbak Risang karo Mbak Rindi kersane istirahat ya. Lho iki Jawa apa jenenge potensi daerah Wonogiri. Nggih, betul. Talenta muda ditampilkan. Tur ugi dalu menika setiap kecamatan ugi nonton bareng pagelaran wayang dalu menika. Oh, nobar. Setiap kecamatan nggih di ing Kabupaten Wonogiri menika. Oh, luar biasa. Mirsani nggih. Nggih. Dados pasukan kula mboten namung ketika wonten ing papan menika nggih wonten sedaya kecamatan Leladan Wonogiri saged mirsani pasurian kula. Injis. Apa tomo lho tekan juruk barang wis. Wah, wonten pamundutan Pak Dalang. Menapa Mbak Elisa? Pamundutan Podang Kuning. Podang Kuning. Nggih, Penggemar Wonogiri tadi. Kirim chat. Ugi wonten atensi. Apa jenenge mau? Kijing miring. Oh, kijing miring. Kijing miring mengke bagiane busuki. Busuki. Nek mboten Ora kaya kijinge busuki ya ora sing ngalahke ayo. Terus pundi Podang Kuning napa? Podang Kuning rumiyin. Oh, nggih. Jenenge sapa nak? Sapa nak? Kalih sinden-sinden. Ayo. Sinden dua sing. Berdiri, ayo Dek Lia kena karo Mbak Tesa berdua. Wonogiri. Asli Wonogiri. Asli Wonogiri. Wonogiri. Nduk Lia niku saking Giri Marto. Giri Marto Wonogiri. Jadi Mbak Tesa niku asline Demak nih saniki pun entuk jago wonten Niramaka. Niramaka Wonogiri. Nggih. Mugi-mugi jodoh kula nggih piyai Wonogiri nggih, piyanipun tekon yuntung. Novel. Sing Jaipong kersa? Nopal. Nggih. Nopal tesih jomblo. Nopal menika bagus. Heeh. Ya pinter ning yang jauh bukan spek saya. Sewu ya. Karena aku saiki kan usiaku udah 50 tahun. Ojo Mbak, ke mantanku Mas Nopal ke. Oh, mantan to. Nek tok nopal terlalu enom no. Dadi speke Mbah Imin kuwi lek men kuwi bangsane Mbah Sastro, Mbah Hatemo, Mbah Ahmad ngono kuwi. Ha iya. Podangune nggih langsung garap Sragen. Nggih, nggih. Mbak Elisa, yuk. Digarap karo kanca-kanca Angka Wijaya, yuk. Dadah. Alangkah
ingkang pun sampun katur. Wah, luar biasa. Sah. Saben-saben sowan wonten Wonogiri. Pripun? Menawi Bapak Bupati menika kersa nenggani, niku ngantos limbukan paripurna niku Tesih lenggah. tesih lenggah. Keporo ngantos bibar goro-goro biasanipun Pak Setyo. Lah nggih to, lah niku sing damel ayeme niku teng mriku. Lho wong sak dhewe ya Allah ditenggani ngono kita disemangat adrenaline terpacu ora mlongro. Betul. Raden-raden kan dibar sambutan kondur. Ning katanya matur sembah nuwun lho Bapak. Dadi kapan-kapan ditimbali wonten kono kiri malih ngaten lho kula hawane koyo. Koyo dadi wis batang ngono lho, Jos. Mang glilebke teng Gajah Mungkur mawon, Pak. Dilarung. Dilarung. Wonten panyuwunan Kijing Wiring. Saatnya besok iki. Saatnya Bu Sukhai. Mami Sukiyati ya, betul. iki ya ikon Wonogiri lho, Jos. Iya. Betul niku. Kita kurung meletek sibuk iki wis muncul. Kowe ngantek somben ora meletek. Maksudnya kita kurung muncul ngono lho. Mangga. Nun, mangga, Cak. Monggo Kijing Wiring. Monggo Bu iki. Wilujeng dalu Mami Andin. Nggih, wilujeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbuk. Nggih. Alhamdulillah bisa sama banci-banci ini. Ya, Ini wanita tulen lho ya. terima kasih Mbak. Ya, pada-pada. Anu men, pada-pada. Penjilan kok lho, Nggih, anak maksudnya loro we apri dadi suarane apik. Apik. Le nyalira busana ya becik, ya luwes kok kula ngeten iki jane pripun kesalahan jenengan le didik kula apa le nggula wentah napa wadahi bayi sing elek. Marah sampean kuwi mah anake wong sak RT. Dadi rupane apa tak memper. Dadi ngapunten ya. Campuran. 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 Bos, monggo anak TPA. Panyuwunan Kijing Wiring. Anak-anak TPA. Nggih, TPA nih. Anak-anak. Angka Wijoyo, anak-anak Angka Wijoyo. Ongko Wijaya. Kita Iya. duet ya. Yo alah. Enggak. Buka sing guna. Mbak Anissa enggak Kijing Miring? Boten saged kejeng bedeng. Kejeng. Boten ngerti kejeng Le, bedeng. suwera petok mas. Daging kadung. Ya yo. Yo, Monggo Bu. Ya Miring, Mbak Min, Mbak Apri, Kijing Miring kita bersama-sama. Bu Suki. Yo. Bu Suki lho Ki. Kesenenganku. Asetnya Wonogiri. Miring, harga Wonogiri Miring yo. Anteng-anteng weton pedan Kijing Miring pada suwani. Ayo yo risak yo. Kijing Miring aku lan nuwun. Ayo maos. Kijing Miring. Kijing Wonogiri sayang rembang ayo min Ayo yo. Kijing jeruke turu mlumah ketok gantenge ayo le Kijing Miring yo pancen Kijing Miring penak le esuk penak sore penak awan penak Kijing Miring penak yo Yo. ayo sang ayo mas Kijing Miring ayo mas Risang tak sawang-sawang dek kaya cemple ini ya. Lho kit macake wedok kok jenggotmu kudune kok kerosek san. Mana tok manis ngono lho. Wes jenggot iki diplester apa piye ngono. Lah iya ta. Ora yo, Kok isih utuh. Sing kan dahar Mbak Risa ra yo selilit. Sing iki betahe kaya botol kecap nih lho model iki. Bokong endi? Ning malah persis Hani ya persis karo babone. Babon. Bahani. Wong wedok pawakan pralon ya kuwi. Lurus. Angger guyu brengos mengkak mungkit ki lho. Parian, ayo parian. Bahaya angger mesem malah kaya tegaan korban kene. Endi mike mau? Ayo nasang, padian sang. Juk.
Bagi dhuwur men ta. Sepinten, Pak? Tak mene. Oh, sik lho iki lagi arep apik lho kok cegati ae lho, Mak. Manganteri neng Madiun warga Wonogiri kuyup rukun. Ayo, Mak. Blekok moncrot iki. Dek Indri. Mbak Rindi. Blekok moncrot to. Blekok moncrot. Sapa jeneng Mas? Mbah Rindi, Mbah Rindi. Rindi. Oh, Rindi. Masa ya bekok meloncrot. Tuku lengo menyang Solo, bapak turu ketok kondalan. Rapas. Nekat ae. Sik, Andren, apa Hendren jeneng mau? Rindi. Ora Kok mendring? Piye mau tuku lengo ning Tuk Solo? menyang Solo. Bapakmu turu ketok kondangan mesti piye ta? Lah ora bener. Ora pas. Lah sik, Lho, Pak. teko Dwijo sing iki lho. Nek tibane ya ini Ora. tibane ya. Rene o. Contone, So, Pak Min, contoh. Santoso rene o. Mas, Contone, pamane O. Contone ndak? O. Ya misalnya ya. Misale. Aku keri. yes. Mesti Masa ri. apa? Ri. Ya ini kok Iya. ngeri gitu. Masa wis keri iki? Cara cara bocon Oh, tibane ini. i. Aku keri kecocok tahu Wonogiri tambah maju. Oh, iya. Riri. Iya, iu ya. Aku keri cocok apa tahu mau. Tahune ana lomboke kok. Ngono ya. Ya, aku. Bari meneh. Tuku graji menyang Solo. Wonogiri. Salat ngaji jaga agama. Nyambut gawe bebarengan. Ayo Mas, kita ngiring. Kicek. Kula nanti cipi. Najan kurang apa ini. Ayo Mas. Kicek ngiring. Kicek. Ayo Mas. Kicek ngiring. Mireng parang nyuwun kantong. Ayo, parang Ya jam. Nek sampean ngurung parekan karo Mbak Min lho, bintang tamu lho sampean iki. Oh iya ki. Apa aku bintang 7 nek kaya aku iki. Monggo. Ya parekan sik tapi ora nganggo gamelan. Salalila. Kena ilangan. Watak begenggek gitu aja gini. Suarane apik maksudnya. Lah iya ta. Heeh, ayo Mbak. Api. Niki untuk Wonogiri. Heeh. Sus Wonogiri pokoke. Iya. Urung wis apik jan. Neng Wonokromo tuku es bersama Pak Bupati Setiok Sunarno. Wonogiri lan Setyo Soekarno. Ngomong anek tembung iki kok dawa men. Marian kan Setyo Soekarno. Iya. Parang kemerutuk. Kok dawa banget. Tepung pati dicampur es bersama Pak Bupati Wonogiri tambah sukses. Ngono lho. Dadak kegiatan. Ayo kowe Min. Simple point. Sampean Pak Min. Aku telanjang. Gila nih. Lho to. Sing isine Kok kesore kok kudu telanjang iki. Lah iya ta. Ngetokne batange. Hawane kok pengen dekat ta aku. Aku telanjang diindek Liyane. paniti. Terus? Sing nonton wayang murah rejeki. Amin. Ayo Mas.
Ya terus. Aku sing duwe, aku sing duwe. Mas. Ayo Mas. Oh, pancen. Iki Ayo Mas. Mbok digecek sisan kuwi kok. Lho sebetulnya kan isine nggih, Mbak. Kandung. Aku sing duwe, aku sing duwe. Apa sang kowe sang? Ya, Dek Risang. Saderenge nyuwun pangapunten. Alah malah ndonga suwe menang patian. Tuku nangka neng Wonokrama Pak Setyo Soekarno lak mboten supe nomor rekening kula to. Nomor rekening kula to. Nomor rekening kula to. Pariano kemrutuk. Mae. Mae den parian. Ana ula ning jero kerdus, Pak Setiono pancen bagus. Nggih Pak niki 50 mawon nak boten apa Pak. Wong iki Pak cendhek kok Pak gurane. Kuwi arep melune si Endri kuwi. Aku tak jajal. Ning ra pasukan mulane. Iya. Ora pas udan ono. Tapi Ora sawer. sudi padake wanita apapun aku. Apapun, apaan? Tuku graji menyang praji. Ora kan mangan tuku graji kok dadi tukang tambang to nebang kayu to. Aku lak wis ngomong aku bar tebang. Kok mangko tuku graji. Tuwek ngengkel. Tuku praji. Tuku graji menyang praji. Wonogiri wargane sedaya kathah rejeki. Iya. Wes kemrutuk kabeh sore. Sembah nuwun, Mama. Ayo berdiri Dek Vina, Dek Marta karo Dek Uca bertiga. Dek Vina, Dek Marta, Dek Langsung. Utsa. Ya, berdiri. Ayo kembaranku Dek Utsa berdiri. Kembaran aku ya. Ayo gadis-gadis. Ngatur kita bang apa sing gayeng gumanegeng. Nah. Bertiga sing bertiga hafal apa? Apa lagune sayangku? Lagunya apa? Kesayangan. Oh, kesayangan. Oh ya. Oke. Nana. Lho Lek, sing dani ngene iki lho. Jenenge Utsa Damasuri. Marta, terus li siji kae Vina. Sindan kok jenenge Sukimin. Jenenge wong dhewe. Kan jenenge ngrejekeni ora apa-apa. Jenenge ora patek apik ning wong iki kan merati. Iya, mbok menone asma kinare Jopo ya. Nya, Nduk Utsa. Yo, Kesayangan. kesayangan. Oke, Bersama yuk. kembaranku Utsa Damasuri. Ya ampun. Yuk, berpacu dalam melodi kesayangan. Yuk, dados. Ngambil hiasanipun penyanyiipun Om Bagong Darmono. Bimo.
kesayangan sambung katur. Mbak Elisa. Jawa macange. Kula tak nyuwun gungan sinom parijata nipun panjenengan Mbak Yu. Oh, nggih, kagem ngedemke rasa, malike rasa. Pelok mawon dos pun. Anu slendro mawon nggih, slendro nggih. nenem nggih. Nggih. Monggo pun aturaken sinom parijata.
Gantane kang sekar gadung tuwin kembang menor kang esmuarum winor lan oyata yotan katiku sumo mangambar-ambar mawur kuku sing tupaku malon kalon haur miko lir membo batoro tan samar pamoring suksma sinoksmaya winah ya ing sepi sinimpen telenge kalbu pambukaning warana tarlen saking liya playa pengaluyo pindha petating supena sumusuping rasa jati mata kaya mangono Nalendra Mandura Prabu Sri Baladewa sigra hangawe perwadya bala candhane kajarap ing dedharatan bani pawaka siking kunodahana lena